Bismillahirrahmanirrahim. Nek wong kafir iku dosa sing ngono iku kafir. Tapi Gusti Allah asli dawuh wong kafir Mekah iku padha muni-muni yen dhewe nyuga salat. Nanging salate wong kafir Mekah ana ing sandhi Baitullah iku namung anyul salat suwitan lan keplok sementara musim jadi ibadah panggung ya sorbangan orang ini dia apa sakit lagi tapi kalau buatan ngandaki ngandaki itu maksudnya buatan ini kan cuma pengaruh dulu kok opus didawuh ikut analiko zaman semua zaman siwau Quran kan ngandaki naliko wong kafir Mekah doa aku pun sholat tapi Gusti Allah dawuh salate wong kafir Mekah nang ngene Baitullah nang ngene Ka'bah iku mung sholat suwit anyul keplok sehingga kalau nalika meruwi ngoten niku meruwi kula teng YouTube kula mboten nate melu kan soalnya pas besok nanggap kowe aku ya diundang ya sudah dinanggap niku gak diundang ndak kuwatir melu kula melu keplok akhirnya nggih matur nuwun kula akhire selamat ngoten nggih selamat gak melu keplok-keplok nalika ibadah tapi ini kenyataan dalam hidup kalau meruwi itu kaget nalika akhirnya ono sebagian oknum dari Gus dari Kiai rujuk kita diluwe enak kayak wis kulino Mas lah ngomongan itu sana juga aruh lho soalnya sing jukitan sing keplokan iku cara posisi niku luwih ngerti jajane iki patut apa ora. Soale kalau kuwatir kejebak nggih nek nggone nyalahno wong alim. Soale kan mereka itu ora alim, ndak boleh asalano. Padahal ngimuti dawuh keterangane Yai Biyen kata digedhe-gedhe nek daging wong alim iku ana racune. Lah kare-kare sampeyan nyalahno wong alim sing jogi karena sampeyan nek racun niku boten kapasitas kula jenengan nalika berkong. Lah sing iki lha ya awak dhewe lho kepatutane awak dhewe nalika urip patut apa ora ngoten mawon. Lah iku kok ngakoni ngono ya kono ben ngakoni lho kono duwe bojo ayu sampeyan ya bojone biasa-biasa saja kok. Kono duwe mobil apik sampeyan mobile ya biasa-biasa saja bahkan cenderung silian ora duwe ya jan. Ora duwe jare masa duwe. Jadi salate wong kafir Mekah niku wekdal semono namung anyul suwita keplok dhewe bakal disosokake malaikate Allah bakal disosoki malaikate Gusti Allah yaiku nalikane perang Badar wong kafir wong kafir Mekah rasane saiki siksane Allah kan gandeng karo kulire padha diriwayatake sing Ibnu Abbas sing wong kafir Mekah iku lan
padha tawaf kanthi udo. Nggih. Padha nyebabake drijine ana ing cangkeme iki padha suwat suwur lan keplok. Nggih. Mangane zaman biyen, nggih zaman biyen. Sing wonten budaya wonten niku. Nggih. Niku nggih mboten kabeh wong Jawa pun nggih ngoten. Nggih. Wong Jawa ya ngono. Lah niku nek critane Yai piye? Niku terjadi sebelum era kewalian. Nggih. Mane nek sampean mbok tau krungu mbok ora. Nggih. Nggih. Cerita wong Jawa iku ana critane totok. Totok kenot sampean niku gak ngerti nang lho masalahe. Padahal iku cerita Jawa. Nggih. Totok kenot itu kejadiane kan asli nih nalika pujan nggih ngoten niku milih wong wedok sing wayu sing dinggo sesembah nggih dipangkat teng ngene di atas api kaya wong ngopo bantai kantor apa guling apa guling guling babi guling babi kok dijogeti diubengi semuanya sih ramah lah dokter itu kan gak terima akhirnya udah di bangsane sing ora ketok belas dendam akhirnya kan ceritane lah temenan pun ya ora roh wong iku ceritane wong biyen ya nantang kebenarannya sampai yo kula yo gak ero kula yo mek diceritani wong tuwa-tuwa piye nek sing kula sayang iki sampeyan gak ngerti ceritane Totok Krot niku jadi sampeyan ki wong Jawa ora wis iki Totok Krot yo ora ngerti wong ngerti iki cilik kula mau ngarep nek kula kan belum ketoprak kula belum ketoprak tenan ora pikir ora ngombe panggung jan kalau nek lho ketoprak lho temenan sehingga nalika meso jalan mata kaji sapa biru kula yo ora temenan sampeyan kan gak kok oh sampeyan paling-paling yo budhe tahu aja yo ora tahu sehingga sampai ana perkembangan ketoprak ku piye iki kaya wong gawe api unggun cak pramuka sakniki nggih jadi wono cahaya digawe napa nggih kaya geni gitu jadi kaya apa yo gak denger nggih wong kula lho kuwi cilik jadi nalika maeso jeneng mata kaji sosok biru wono cahaya sing keluar nurut kabel ngoten mestine kabel Jawa nggih akhire tekan tangane maeso jeneng kaya tanganmu yo api ngoten kok masuk iki cilik kaya niku kaya cak pramuka sakti do gawe api unggun sampeyan tau ora nggih lah sampeyan nek biyen kan gawe api unggun kan disebut kanggo cok sakniki mboten nggih nggih ngoten niku perkembangan ngoten niku jadi sing dikarepake adab kan niku jadi diriwayatake sing Ibnu Abbas sing ngomong ngono kae iku lanang itu padha tawaf kanthi udo padha nyebrakake drijine ning cangkeme iki padha suwasuwi lan keplok bunga-bunga yo wong nggih ngoten nah mungkin sampean tangan dulu mungkin sampean nek delok YouTube nggih mungkin dengan nyetel pengajiane Gus Muafik mungkin cerita ngoten kalau cerita ini sedikit saya isolat saya ya jadi saat dulu kalau ceritanya Gus Muafik kalau ceritanya Gus Muafik itu kalau ngikut diceritani ya dia itu zaman seduni zaman seduni wali songo nah artinya kayak dibakar pakai sholat ibu tawaf jadi ngubengi Ka'bah kanthi udo. Mulane iki dikarepke salat berkudu tawaf. Lah kan dikarepke adab ana iki ayat yaiku kekalahane wong-wong kafir
ana ing perang Badar. 70 kanthi pateni dening wong Islam lan 70 kang ditawan lan diboyong ana ing Madinah. Niku kekalahane kafir Mekah wektu perang Badar nalika muncul satu banding 3. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum yasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Qala innal ladzina sune wong-wong akeh kafaru kang padha kufur sapa ladzina yunfikuna iku padha nanjakake sapa ladzina sapa padha nggunakake sapa ladzina padha nasarokake sapa ladzina padha nginfakake sapa ladzina amwalahu ing biro-biro apane alladzina. Sesungguhnya orang-orang kafir itu pada dominfakno harta bendanya liya sudu drapun yen apa nyegati sapa alladzina an sabilillahi saking dedalane Allah. Fasayun fikuna mongko padha nanjakake sapa alladzina kafaruha ing amwal sumataku ono apa amwal alaihi mengatasi alladzina kafaru hasrotan iku ndadekake melangsane sumayulabuna mongko nuli dikalahake sapa alladzina kafaru walladzina utayu ngake kafaru kang padha kufur sapa alladzina ila jahannam mamarang neraka jahannam iku yusyaruna bakal den giring sapa alladzina kafaru. Wong-wong Islam wong-wong kang padha kafir iku padha nanjakake bandane padha nggunakake bandane perlu arep nyegati para manungsa saking dedalane Allah. Tegese saking uliye netepi agama Islam utawa agama tauhid sampeyan bayangke mawon iki nalika duwe kepinginan kang supaya gawe patine Kanjeng Nabi. Mereka itu para pembesar Mekah mengadakan hadiah yang sangat besar. Bila jadi ini, kalau bukan kisah, bukan kalau ini sampai itu repot ngaji atau tetap ya jadi kan ting-ting-ting-tingan itu kan ini kan keterangannya Pak Bayu itu yang dulu jadi kan tetap ngaji sehingga sampai hatam ini sampai jadi wali dia lah sampai yang yuk ngaji di bendarnya pengen sehingga yang kepingin bermaghrib wis teko saking kepingin ini sesuatu pengen ojone obat maghrib jam 10 telepon kancane dalek ngebranje jan wis wae 15 orang 15 mulane diarani nek kanggo
nyegah tumekane wong nek nggone dalane pangeran nggih niku luar biasa antusias nggih sehingga wani ngetoke bondo sing akeh kalau perlu mejahi Kanjeng Nabi nggih ben ora do netepi agama tauhid. Mari panjenengan jenengan aja sampai dadi golongane wong sing akhire ngetokke harta benda nggih kok ora kanggo sabi lillah. Dan pun kadung harus ada perimbangan. Jadi kados niku kados nalika Khalid bin Walid nggih Khalid bin Walid dilecek uli jadi panglima perang nggih. Jadi kecenderungan wong iku nalika dadi pemimpin kan antusias betul mbok contoh kula niku zaman disambri kewajiban disambri tugas dengan beliau isolekan kula niku tengene majelis yo rino wong irung soalnya digawe maghrib sampai isya mulai ngubung yo sampai esuk. Nah iki kan kula kan wis ora niku ketok nek wong musra masuk itu kados napa kang dipun ayah dipun alami dening Khalid bin Walid dadi ora ana sejarah Khalid bin Walid perang kalah niku kau dalam mengatur strategi perang sehingga nalika zaman